Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abdul bin Abil Aswad qala haddatsana Muhammad bin Ubaid at-Tanafisi. Qala haddatsana Muhammad bin Abdul Aziz an Nabi Bakar bin Ubaidillah bin Anas an Nabi an jaddihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ala jariyataini hatta tudrika dakhaltu ana wa huwa fil jannah kahataini. Dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ala jariyate. Man tesapani wong ku ala, iku ngrumat sapa man, mentarbiyah sapa man. Ngrumat jariyate ini ing anak wedok loro, utawa cah cilik putri loro. Hatta tudrika sehingga balik sapa jariyatan, nganti gedhe nganti kawin cara mriki. Dakhaltu mongko manjing sapa ingsun Nabi ana ya ingsun wa walan wong sing ngrumat anake secara benar, pertama anak wedok fil jannati ing dalem swarga kahate ini kaya iki. Maksudnya Nabi dawuh ngene, kahate ini kaya iki. Niku isyarat ngangge sababah, niki namine sababah, niki namine napa ustaz. Tiyang sing ngrumat anak wedok loro. Misale ditakdir sampean di anak wedok loro utawa syukur-syukur misalnya anak lanang niku somben ning swarga jejer Nabi kahate ini. Wa syara Muhammad bin Abdullah bisabab kelawan siji penunjuk wal wusta lan siji tengah. Niki dawuh Imam Bukhari wa babani lan ana pintu loro yu ajalani kang den kesusokno azabe apa pintu loro dikesusokno azabe di dunya ing dalem dunya. Rupane al-baghyu yaiku lacut perzinaan, waqati atur rahim lan ngetok rahim. Waqati atur rahim lan ngetok rahim, ngetok hubungan rahim. Terus niki kula mukadimah niki badhe Ramadan. Niki niku kitab Al-Adabul Mufrad. Al-Adabul Mufrad itu kitab karanganipun Imam Bukhari. Dados Imam Bukhari gadah kitab paling populer jenenge Al-Jami' Shahih. Sing masyhur disebut Shahih napa? Bukhari sing angsal perkara Ashahul Kutub ba'da kitabillah. Kitab tersuci ning kalangan umat Islam sakwise Quran iku Shahih napa? Bukhari. Terus setelah itu beliau ngarang kitab ini khusus Al-Adabul Mufrad. Terus kitab Shahih juga cuma tentang adab, tentang tata krama ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Kulo akhir-akhir ini sering istikharah. Ini saya bawa dari rumah. Kitab niki kulo sinau ini pas Recep, terus Recep awal ngantos Recep akhir kulo khatam. Terus tanggal 27 Recep kulo pasani. Padahal kulo ibadah paling ra seneng poso. Jadi kulo ibadah paling ra seneng poso. Tapi kulo prakteknya tetap sering poso. Mergo ra seneng niku jadi tak paksa napa. Nah, ibadah pidato ora seneng. Mulane tak tinggal. Ciri utama wali ku nak seneng ditinggal, nak gedhe dilakoni. Kalau nak seneng dilakoni iku nuruti nafsu, cara ilmune wali tapi. Nah, ilmune biasa nggih mergo seneng dilakoni. Niku ilmune wali sama ora tersinggung. Jadi wonten wali niku kepengin mangan sate, iku mulai 20 tahun dipeksa gak mangan sate. Saking senengnya mangan apa? Sate. Suatu saat terus ngempet 40 tahun gak iso mangan sate. Pancen yo di dhuwit ini tapi maksa ora mangan sate. Diakali. Diakali pokoke nak mangan sego ya ambek uyah tok. Misale mangan ya cara mriki ge sego ambek uyah tok. Suatu saat ditakoki mbek murid. Ini ku Abdul Qasim Al-Junaidi sing terkenal sing sampean menamuni anut Abdul Qasim pinten? Junaidi sampe ambil wong jenenge Junaidi, Junaid itu asal usule. Tapi jenenge tok gere-gere Junaid apa? Niku ditakoki muride, "Mbah kok betah mangan apa iku napa jenenge? Sego mbek uyah." Jare jawabe, "Zakartu lillah al-afiyah." Aku eling Allah cek apike maring aku sehat. Wa ja'altuha idaman. Aku anggere eling sehat. Iku otomatis jadi lauke makanan ini. Jadi mangan uyah ambek eling nak sehat. Jadi gara-gara aku ngeling rahmati Allah ndadekno iku lauk. Jadi wa ja'altuha idaman. Iku ilmune wali. Kodene seneng ditinggal. Dan bareng dene kapundhut ditakoki mbek murid-muride ngipi jenengan diperlakukan pangeran. Aku pertama dijamu pangeran, didhawuhi mbek pangeran Yaman layak kulo dunya he wong sing jarang mangan apa. Lah kowe sampeyan didhawuhi pangeran he sing jatahe dintekno ning dunya. Mboten iki tenan mboten guyon. Lah niku kula rumiyin nyangka ilmu ini itu ilmu biasa, ternyata anggap ijtihadnya wali. Ternyata ndak. Itu ijtihad sing muktabasun minal Quran. Ini ku tiang-tiang sing ora bener ketika mlebu neraka niku dawuhe pangeran adhabtum thayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha. Wong-wong elek sampeyan nak mlebu neraka mbek pangeran dimaki-maki adhabtum thayyibatikum fi hayatikum dunya. Urip mbok enak-enakno ning dunya wastamta'tum biha lan kowe seneng. Lan nek nang-nangan bojo iku kudu mergo nak aran-aran malah menekelon terus, malah pangeran rantok jam. Dene seneng-senengan kok ora tahajud wong lanang bintuk wae. Dadi pas rukun kelon, pas nenengan ya kok tetep turu, iku elek-elek wong. Donya yo rantok, akhirat. Mesti niku nek rantok akhirat untuk donya, misale kasil kelon untuk donya. Wong neng-nengan kok ya ora tahajud, tapi ya ora kelon, terus turu. Lah entuk apa ya? Iku beda-beda wong, aku bilang misale apa. Jadi kena seneng-senengan bojo mbok jarak gelem alhamdulillah Gusti ini jatahe jenengan terus ora kok malah sewengi gremeng. Bojo gak nurut sing lanang dilanati malaikat nganti subuh. Jare sing wedok pinter. Wis ngerti nek dilanati kok ora mbok pegat, berarti ki rabi wong lanang. Lara. Ora usah dalil iku. Berarti nek bojo dilanati kan dalam rumah itu ada wong sing dilanati. Jadi kamu bertetangga sama orang sing tok sandal iku biasa ae. Nah, gelem wis biasa ae. Bang, terus kula merasa sebagai mursyid, maksud terus kula niku ngrasa niki kula waca kula cerita ilmune wali. Imam Ghazali, Imam Bukhari itu merasa dosa setelah mengarang Al-Jami' Shahih. Karena beliau mikir ada thariqah-thariqah ilal jannah yang belum beliau utarakan. Akhirnya beliau ning saryane Nabi istikhara, walhasil akhirnya beliau ngarang kitab Al-Adabul Mufrad. Lah itu yang saya kagum dari kitab ini pernah saya baca khatam tak patani. Niku beliau membuat silsilah thariqah ilal jannah yang terkait normale manusa. Misalnya normale manusa rak seneng rumah anak. Lha iku ngendikane Kanjeng Nabi, wong sing ngrumat anak wedok nganti balik, nganti kawin, iku sumben ning swarga jejer aku. Lha iku kula heru tenan. Karena sebagian prostitusi itu rata-rata cara teori psikologis mergo wong broken, ora diurus wong tuane. Jadi kawin wis kawin lari. Lahir ning ngisor tol, bapake minggat ning Medan, sing mboke asli Papua, anake temangsang ning ketemu lanangan sing padha temangsange, itu kan terus iso mbok bayang. Artinya silsilah perzinahan mesti dimulai dari ketidakbertanggungjawaban tiyang Lan ketika Nabi, wong sing ngrumat anak wedok loro nganti balik, nganti bali kok, nganti gedhe. Iku sumber ning swarga bareng aku, kahate ini kaya iki. Terus kula amdan saking omah niat mugi-mugi dados saleh jenengan. Kita ini kan enggak perlu soleh sampai tahajud balae. Cukup ing rumah anak dengan komitmen nak tak rumah apik minimal di keantian zina, di keantian ngamal-ngamal minimal anti zina, anti ngamal Soal takdir ben kepleset ku beda meneh nek wis anti. Paham? Lho nggih cara fikih kan ngoten iki. Wong sing ngalalo zina ora zina lah kabeh. Tapi nak sing tau zina nak gak ngalalo statusnya namung fasik. Wong ora tau rentenir, tapi ngalalo rentenir. Iku kafir. Tapi nak sing rentenir tok malah mau. Mulane potensi dosane ulama malah langsung kafir. Karena dia sekali fatwa salah menghalalkan barang haram, kafir. Mulane kula nak guyon be ulama-ulama jenengan ra ngarah dosa gede, tapi kali dosa kata ngono fokus kafir. Ulama iku salahe salah fatwa. Mana kurang termasuk ulama tinggi dari fatwa men guyon, kuwatir nak salah. Tapi Takoki piye hukum riba, hukume rentene piye? Pokoke hukume riba iku haram. Ini pernah ada kejadian nyata. Mahmud Salto itu rektor Al-Azhar. Mahmud Salto terkenal rektor Al-Azhar. Dia karena seorang rektor, wong alim alamah, dia percaya teori ekonomi. Karena dia banyak pembisik yang ngajari dia ilmu ekonomi. Ngeten lho, Mbak. Nak tahun 70 niku kok utang 50 juta, kok disaur 75, tahun 75 niku deflasine kira-kira niku nggih kena sekitar 3 juta. Terus nak mundak 3 juta iku ngenteni uang yang tergerus karena teori inflasi, Mbak. Terus kalian dibayari karyawan, Mbak. Pokoknya nak mundak sak monten mboten riba. Sesuai dipikir-pikir sudah ada fatwa. Qadrun yasirun yang menggantikan angka kerugian dan angka karyawan itu rada dianggap nopo? Riba. Dia pertama nggih dari bahasa riba, oleh saya qadrun yasirun, oleh bahasa terus bingung ini, dia rada bingung ini. Tapi dia masih gak ditentang oleh ulama Al-Azhar karena masih dianggap normal. Tapi lama-lama kelamaan tetap nyerempet tahlil riba. Mulane pas sampai beliau kapundhut, nggih cara lahir untuk kangelan, terus beliau fatwa mencabut fatwa itu. Hanya mencabut fatwa itu gini. Wes anut Nabi wae, aja nganggo istilah ngalalo riba atau ngalalo faedah. Pokoke anut Nabi, senajan to ya piye-piye pokoke anut Nabi, khairukum ahsanukum. Pokoke nak nyaur sing apik. Niki rumono tenan. Tapi kiai-kiai yang mengharamkan riba secara babi buta itu kiai masjid kabeh itu rawan neraka niku. Kok rawan neraka ngeten. Misale kula utang roket tahun 70. Zaman iku kula utang 700.000. Ambek roket didol sapi. Sapi regane 700.000. Saiki tahun 2013. 700.000 untuk pitik. Wedhuse ora tok. Saya tidak bisa atas nama anti riba roket tak sahur 700.000. Mergo nak tak sahur senilai sapi saiki piro jenenge? 9 juta kan? Nak tak sahur 9 juta, jarine rugen riba. Mergo utange 700.000 kok disaur. Oke, waras sableng. Jadi jangan Anda anti riba, kemudian Anda ada realistis. Mosok tahun 70 sing 700.000 nggo tuku sapi, disaur 700.000 sing saiki mau cukup nggo tuku cem. Lah ini yang sering masalah, saya sering debat sama kiai khusyuk itu sing sering debat. Ya akhirnya nggih kula nggih diancam. Berarti ngeten Gus lan ngoten berarti jenengan ngalalo ziyadah. Wah kesimpulane sampeyan, dong tak takono pangeran, sing kula jenengan sing ro atine kula pangeran, kowe nyimpul wae mene ngono. Bodho ki ini diancam. Ndak bisa. Kowe ngalalo riba ya jelas kafir. Tapi kowe nganggo nominal intrinsik nilai dasar yo itu. Iku mau mosok tahun 70 disaur 700.000 padahal jelas-jelas zaman itu didolno napa? Sapi. Saya Jogja itu ngalami konflik ngoten berkali-kali ditakoki tangga-tangga. Biasanya ngoten ponakan sunat, nah kasus sing iki ponakan sunat, Pak D Pali Ece rukun itu ndolo pedheku, bareng tukaran dirage. Nah tukarane 5 tahun, 15 tahun kemudian. Beda lucu loh, tukaran berseri. Ya begitu aneh-aneh. Iku nak dinilai uang kan jelas rugi. Lho nggih, pokoke riyen niku Gus tak dolo pedhet nggih sunate piyambake. Riyen nggih namung 6.000 mbok 7.000 pokoke. Ya aku ya ora bento, pengalaman dari kiai. Wis ora anak tak mbok sahur 7 juta darani riba dhisik pedet sahur pedet ae. Pokoke sing ngutangi nek omong ya gemen sahur 7 juta mari sampean darani nampa riba. Kok sahur pedet ae. Nggih Gus. Tukono pedet tenan ya kapok tenan entek 7 juta. Entek 7 juta. Lagi rawane fatwa. Rawane fatwa. Fatwa fikih itu jelimet. Mulai daripada kere iso fikih jelimet wis ngrumat anak niati apik iku sampeyan ning swarga jejer Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kitab ini saya bawa dari rumah, saya jamin sahih karena dikarang oleh Imam Bukhari. Sebenarnya untuk masuk swarga itu gampang. Ing ngrumat anak dengan komitmen anti dino, anti maling, anti kemungkaran niku otomatis sampeyan jejer dengan Kanjeng Nabi fil jannah. Ngrumat anak itu ya hal yang tidak berat karena fitrah manusia pasti mencintai anaknya. Dan dia orang lama, kowe coba yang balik saiki senengane mimpin wong. Anak dhewe ra dipimpin jenengane mimpin. Nek nyuwun anak, wah ning jopo dihormati ning omah ra dihormati. Ya pancen nek ning jopo rumah tenanan, sopane yo tenanan. Tapi nek ning omah ra sopan. Lucu, wong-wong lucu. Mestine ku anfusakum wa ahlikum napa? Nah, ora ana nggone Quran ku anfusakum wa qaumakum apa? Wong GR, bro. Mimpin wong liya wong GR, gedhe napa? Terus kula suwun. Artinya mimpin anak mboten nglamak ngeten nggih. Sampeyan mimpin anake wong kan kadang dhewe salahno. Ora anake kok pimpin. Tapi nek mimpin anake piyambak kan. Misalnya sampeyan tangklet, Gus kula ora iso ngaji, ora iso ngaji yo gampang. Wis yo sapa masjid, sapa wong apik selesai. Pokoke lewat ngaji niki kula suwun sampeyan kudu kepengin dadi ahli swarga. Sampeyan wis tuwa yen anak. Iku lewat jalan paling fitrah. Niku mencintai anak. Iki hadis sahih dawuh Nabi wong sing rumat anak nganti balik iku sumber ning swarga jejer. Ah, dakol tu anak, napa jenenge? Dakol tu anak wa wa fil jannah. Kae. Ya sampeyan saiki ora usah ngel-ngel dadi ahli swarga, ora usah kakan wiridan, ora usah kakan macam-macam. Pokoke anakmu rumat sing apik. Ya itu cara kula rumat anak paling gampang nggih. Sampeyan ndak banyak ngomong tapi punya tradisi yang baik di rumah. Itu hal-hal yang kecil lah, misalnya nyetel TV bar maghrib sampai isya. Ya pokoknya hal-hal yang kecil lah, tapi ojo keras nemen-nemen. Kok mari diprotes bojo, kok ora eling dhisik kok malah. Mergo sampeyan wis kertu mati. Ngarepe bojo ya kertu mati, lah rabine pacaran padha ora salah ini terus. Ngamuk anak pacaran padha ra wani ini, mergo kowe entuk bojo ya napa? Itu kaya kula kan kiai, entuke bojo ora mergo pacaran. Rada enak dhisik anak. Kok sampean wis gak kertu mati wis. Ya tapi tak mati-matine kertu pangeran kuwasa iso diuripno malih. Wong-wong kampus itu sering cerita kula, dhisik anak ku kangelan, sing wedok ya ora pede, sing lanang ora pede, meneh anake pas puber pacaran paling padha bingunge. Perkarane bapak ngomong wedi ibuke, ibuke ngomong wedi bapak. Akhirnya padha ora ngomong kabeh, anake ora ora iku salah. Mergo padha kertu napa? Matine. Tapi sok suci kan bojone ya roh. Apa dhisik entuk ya aku yo. Lah nek zaman pacaran wis rada ekstrem ora malah padha matine. Ya tapi yo ora oleh putus asa to, rahmate pangeran jem. Wong si Abdul Qadir sing tiyang suci ngoten mawon, nate dawuh kula baca persis teksnya. Ketika beliau menafsirkan yukhrijul hayya minal mayyit ka Ibrahim bin Azar. Napa ka Ibrahim bin Azar? Allah iku iso ngetokno wong apik saka wong mati. Iku Nabi Ibrahim dilahirno saka bapak sinten? Padahal Azar iku mboten bener. Terus kula wingi maos tafsir Munir Syekh Nawawi nak nyontokno kalmute minal asi. Kadang wong taat dilahirno saka wong maksiat. Ka Ikrimah min Abi Jahal. Alim-alime sahabat termasuk Ikrimah. Padahal bapake itu Abu Jahal. Termasuk pinter-pintere sahabat itu Darro. Darro sahabat itu pintere ra karuan. Saking pintere jadi iso hijrah teng Madinah. Padahal binti Abi Lahab sinten. Sampai antar sahabat ditoleransi nak ngimami Darro ora oleh maca tabbat yada. Makmume ana sinten? Darro. Darro binti sinten? Iya. Sampai nanti dari sejarah. Jadi Allah iso wae yukhrijul hayya. Jadi yang kenapa ngimami melengak sih, nah ono Darro, ora cita apa? Ya ono, niku yo. Jadi ono etika jadi napa? Imam. Mboten iki cerita, sampean sing wis tau di masa lalu ora bener, iku ora benere pensiun ya terus aja diterusno. Tapi sing jelas kula maca hadis ini seneng sangat. Artinya seneng sangat ngeten iki. Saya sebagai seorang mursyid penunjuk ke surga kan harus butuh dalil. Ya mursyid ora kudu mursyid tarekah, siapa saja menunjukkan kebaikan jenenge napa? Kowe lah yang mursyid tanpa anak kudu mesti dhewe itu isi dhewe mah. Mursyid. Sawangane dadi mursyid cek abot. Itu isi dhewe napa? Mursyid. Ngeten iki maksud kula. Misale sampean tak kon tarekah wiridan yo keberatan. Kon sedekah kok zaman sahabat dunya dikekno kabeh ning Rasulullah nggih napa? Ini ana ngamal sesuai fitrah napa manusia. Sapa sing gak kepengin anake bener? Wis kepengin anake bener, ijek dijamin mlebu napa? Swarga. Nah, saiki sing ra anak putih, pokoke didik wong loro, cah wedok, sing ra anak yen cah wedok. Iku nak mbok didik anti zina, anti maling, anti ndak kebenaran, iku Dawe Nabi dakhaltu ana wa fil jannah kaya. Ini penting sangat ya, terus kalau syukur sekali pernah menghatamkan kitab ini. Ini kitab longkong ya, Al-Adabul Mufrad itu jarang ya, karena orang punyanya Bukhari di Al-Jami' Sahih Al-Bukhari. Kulo suwun jenengan nglampahi niki nanti anak lanang, si anak wedok, pokoke sampean niat didik minimal anti zina mbek anti maling. Mergo Imam Bukhari namung gadah kepentingan teng bab niki itu bandingane iku zina. Mulane teng mriki disebut ada dua kesalahan sing cepet diadab pangeran. Yaiku zina dan qati'atur. Ke zina mbek qati'atur rahim itu sama. Nggih. Wong nak anak zina iku otomatis rahime kan terputus. Lah wong ora oleh dikawekno bapake. Kula terangno nggih cara fikih. Misale Zaid zina. Bar demeni wong meteng. Bareng bar meteng dikawin. Nggih, umume sing kejadian kan wis meteng dikawin. Kabeh ulama iku ijma, ora trimo khilaf ijma. Zaid ora iso dadi waline anake. Senajan to cara genetik jelas anak. Kok sing diarani wali ku wong sing kawine. Padahal pas kawin sah niku pun met. Berarti kan produk ilegal to nggih. Lho nggih. Itu mesti terputus rahim to. Wong-wong anak ora oleh dikawekno. Lah nggih sampeyan kan tak terus bingung terputune sapa. Mulane kenane nang negara iku ana usul bento dari anak genetik nak cara DNA wis anake ya anak iku usul bento ra iso nak anak cara sarak sing diabdin sok ini. Paham ya? Mulane ruwet. Mulane pernah ada kejadian di tetangga kampung saya itu ada satu kasus pas kawin iku wis meteng. Ora wali zaman Pak Kiai iku menangi cah iku awit. Bocah sing hamil meteng mau terus anake iku umur kawin. Karena sudah 17 tahun lewat. Wong wis lali, akhirnya pas sampai kawin sing ngakadno ya bapake. Lah kiai ini bingung. Padha kula piye Gus? Aku nak muni rasa wis kadung ape diakadno, muni sah kowe eling dhisik pas kawin wis meteng. Dadi ku produk ilegal. Yo, kaya wong bangsa mamang-mamang ngono kon ngawekno hakim mah. Mulane kula anggere ngakadno wong sing rondo-rondo ilegal anggere wis wayahe kawin tak takoki bapak yo. Anak tenan, tak takoki wong loro nang. Kados sing insyaallah. Gak yakin kan. Anak insyaallah sing jujur lho iki nek nganti kawin rasa tak anak putu produk gak bener. Neraka malah dobel-dobel. Iki bagus wali hakim. Cangkem wae. Lha boten iki cerita-cerita hukum. Jadi repotnya kawin gitu kan zina itu otomatis diakibat kotor. Karena sing darani wali iku sing diabdin sahih. Iku bil ijma, dari repote iku napa? Ijma. Artinya kalau ijma enggak bisa ditawar. Umpama ana khilaf ulama sih masih bisa dinego. Terus kula suwun mengke jenengan kundur kok hadis iki ditulis. Ben sampean ora usah dadi tukang wiridan, tukang macam-macam, pokoke wong ngrumat anak, sik lanang sik wedok nganti balik niku dengan komitmen anti zina, anti maksiat, iku sampeyan nyampe Kanjeng Nabi ning swarga ba. Lho ora gampang ning swarga sak kelas ya Nabi. Nah, contoh kula nggih rontok sungkan lho. Lah jare kancaku aku moh Gus dadi wong saleh nemen Nabi. Swarga wek Nabi sungkan ra iso rokokan. Pokoke swarga ku ndek-ndek wae. Dadi ning donya ku ning kono iso rokokan iso ngopi. Lah kok nek wis wan Nabi ya sowan ae tapi ora usah awor. Oleh kurang ajar. Ora di kanca kiai ora tau qobliyah ora tau ba'diyah. Mung cita-citane cita. Jadi swarga niku bendek. Jadi perkara swarga dhuwur jejer Nabi dari itu. Iya lho, iki swarga akeh widadari. Sungkan. Cangkem ekor. Ya ono wong mutek ngono iku ya. Jadi memang banyak ulama itu punya banyak cara untuk tidak ideal. Itu banyak ibadah. Kula nggih jarang qobliyah ba'diyah nggih jarang. Cuma pikiran kula ora kaya kanca kula niku. Nggih ora kepengin saleh ideal niku ben biasa. Karena ulama itu memang nggak boleh soleh ideal, itu bahaya, nanti jadi khawarij. Jadi sebaiknya ulama itu ya rapati soleh nemen-nemen, soalnya ojo maksiat, yang penting ojo maksiat. Maksiat kan dosa. Karena andekan ulama, kula mboten bayangno. Andai kan satu kampung punya satu kiai, roe kiai ini tiap qobliyah ba'diyah dilakoni. Engko ning masjid yo salat tahiyat. Ora Jumatan jek wiridan. Nanti wong sing ape saleh ku mikir, wektu ora entek tak nggone. Makanya ulama itu tidak boleh soleh ideal itu biasa wae sholat berdua sekali mulai biasa. Jika wong sing pengen soleh gampang iki boleh soleh. Tapi nek sampean kira-kira disalah pahami ora tahu kula iki. Tapi itu memang ilmune napa? Itu Syekh Abdul Qadir ketuane wali, itu beliau menceritakan di kitab Al-Hunjan. Suatu saat di era tabi'in ono kusuk kaul, sehingga duha itu apa dienggo salat masal. Duka-duka sing jare mari rezeki ya wis. Dari salat proposal. Wah, itu belum masuk sejak juga. Belum masuk sejak apa? Salat proposal ini, salat apa? Pidato. Kalau cek apal tekne. La tahmidunna ala man lam yahmid, ala malam yahmid humuqa. Hei Kiai Bento, jangan pernah manusia kamu dorong untuk melakukan sesuatu yang tidak dianjurkan Tuhan. Jika Anda ingin mengenang sunnah Rasul sholat duha, satu bulan sekali saja atau seminggu sekali saja. Malah itu masuk ngancam, awas ana sing duha bedino. Lucu. Ulama kok ngancam waktu atau apa? Ibnu Abbas juga apa? Jika Anda penggemar duha dan ingin sekali melakukan seminggu sekali atau satu bulan, pokoknya coba begini. Akan bahaya bagi umatnya Nabi kalau seorang ulama setiap kesunatan dilakoni itu lama-lama dikira wajib dan membebani umat. Mulane kata ulama paling enak wis ora ibadah diitung ibadah. Nah, sampeyan ora oleh niru kula. Kula traweh Ramadan secara sira traweh 1-2 kali iki teng omah. Iki ana tangga-tangga mau hafal. Mboten traweh wis gak. Ya, padahal musala kula ora traweh ibu-ibu nggih kathah, tapi alhamdulillah ya ora salah paham. Ya rata-rata masyarakat barang kena ditiru, kene ibadah bedak bodoh ae, bedak poso ae. Niru wong sing ibadah bedino. Nah, tapi itu memang penting. Itu tadi. Saya pernah ngaji ini di Bojonegoro ada yang tanya, kenapa Gus begitu? Nah, ulama tidak begitu bahaya. Ada orang yang ditakdir tidak bisa tarawih. Padahal dia orang soleh. Andai kan semua orang Islam tarawih biasanya nah, balik-balik kan ngomong, sak poso pisan gak tarawih buang kune, sak poso pisan ora tarawih buang kune Islam apa? Oke lah kalau orang awam yang ngomong ini sah, tapi jangan ulamanya. Coba ada orang yang ditetir jadi satpam, adalah IP pas wayahe tarawih. Ada orang yang ditetir bakul bakso, wayahe ngedaro bakso pas tarawih, didaro awan-awan yang mari geger paham. Wong Ramadan. Selalu ada takdir sosial di mana orang itu tidak mungkin tarawih karena takdir sosialnya saat itu mungkin sedang bekerja. Artinya apa? Kalau semua ulama itu tarawih dan menganggap nggak pernah tarawih sama sekali itu salah, nanti orang-orang ini akan jadi korban satu aja. Maka sebaiknya ulama ya 1-2 kadang-kadang nggak tarawih. Utawa tetap tarawih tapi fatwa ora penting jamu wong akeh repot kan. Ya ora usah fatwa, cuma kadang-kadang jangan melakukan penuh. Tapi memang sensitif fatwa jenis, tapi ulama, saya ulang-ulang ulama, tapi ora oleh niru. Tapi kalau ulama harus begini, karena tadi pasti ada korban. Kalau Anda terlalu ekstrem, pasti ada. Itu kan pernah Nabi itu habis sholat, biasanya wiridan. Subhanallah, 33, alhamdulillah, 33. Tapi berkali-kali Nabi sholat itu, kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu kalau ngimami itu hanya istighfar 3 kali, fansorofa. Istighfar 3 kali, fansorofa. Dan itu lebih sering. Ada ulama yang menghikayahkan, ada sahabat yang pokoknya saya lingkup Nabi nak bersolat, sakata gunayatan terus insorofa. Terus insorofa. Nah kebetulan kita ngikuti tradisi yang Nabi wiridan 33, alhamdulillah napa? 33 terus Allahu Akbar ngimiten. Itu hanya sebagian yang pernah dilakukan Nabi, tapi Nabi tidak selalu demi. Ini kasus nyatanya gini, sampean ben roh. Dan pentingnya ngaji ini. Suatu saat Nabi itu belalah wiridan. Terus ada sahabat karena duwe angon, duwe unta itu ketutup keluar. Terus si sahabat yang pinggirnya komentar, innahu munafikun. Ya da'u Rasulullah. Iku wong munafik, mosok Nabi ditinggal. Paham ya? Terus akhirnya Nabi dawuh, kamu jangan bilang dia munafik, mungkin dia punya hajat. Terus semenjak itu Nabi itu ya kalau wiridan tidak istighfar gitu. Setelah sahabat gak salah paham ya wiridan lagi. Tapi intinya Nabi itu andai kan Nabi selalu wiridan, maka setiap yang meninggalkan wiridan akan divonis innahu munafiq. Munafik, Nabi di wiridan kok diting. Ini pentingnya variasi fatwanipun ulama. Ya tadi, nak kabeh ngotot traweh ning wulan Ramadan, repote ada orang-orang Islam yang punya takdir sosial, misalnya tukang becak, bakul bakso, atau mungkin tiang sing gadah sip satpam, tugasnya harus mah. Andai kan ulamanya semua tak traweh mesti capek. Dan saya berkali-kali dengar mubaligh fatwa tahun puisan kok gak nopo. Traweh. Kula nak ketemu baliknya tak mau, walu iki gak traweh. Suara. Mergo nabi ku ra kowe, nabi ku Nabi Muhammad. Caraku nabi Muhammad ora tau wajibno barang sunnah. Iku nabi tenan iku. Wedi, lalu sampeyan ketemu nabi, sing diakoni ulama ra aku. Tobat ojo gemar fatwa. Lho coba sampeyan pikir. Wong nganti adol bakso nyurung 3 kilo 4 kilo, itu di hatinya paling dalam pasti satu. Gak kepengen direzeki kon nyopet kon nyolong. Memang sawangane sepele timu adol bakso, ngalor ngidul 3 kilo 4 kilo, tapi pasti nilainya indah itu dia kepengen direzeki sing gak liwat nyopet, liwat. Artinya motifnya sakral sekali, sangat-sangat. Dan itu artinya ibadah. Tapi gara-gara ana bentuk ibadah sing luwih makdo kaya traweh, wong nganggep sing adol bakso ora ibadah. Ya, lucu to, wong karuan dekne niate entuk rezeki halal kok dianggep ora napa. Ya iku sirine kena apa kula berkali-kali ngomong ini. Paling enggak kita tidak saling memvonis, tidak saling napa. Tapi sampean ya traweh, wis ulama traweh. Engko anggere sing koyo rugen ndak traweh. Ngaku ulama sing ora traweh. Tapi sebaiknya memang ada orang-orang yang selalu meninggalkan kesunatan amdan dengan niat menjaga keharmonisan umum. Tapi amdan ya ora usah isin, amdan untuk jadi belajar.